Kowe ndo. Ajeng sowan tenggone Pak Lurah, Ustaz. Ajeng rembak bab kegiatan pemuda desa mriki, Tat. Elek-elek ngeten iki kula nggih dados ketua Karang Taruna. Oh, ngono. Ya wis, aku titip salam kanggo Pak Lurah ya. Oh, nggih siap, Ustaz. Insyaallah mengke kula sampaike. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo dah, ganyang masjid. Sadan kalau. Oh, nggih, Tat. Siap. Lho, ndo, wong arep nang masjid kok mung kaosan iki karepmu piye? Alah, Tat, niki kan pun nutupi aurat, pun sah niki. Nek sae ya sah ndo, tapi ya ora patut. Wong awakmu ngadep Pak Lurah dandan mlipit, mosok sowan Gusti Allah mung kaosan. Tak kandhani ya ndo. Ana ing surat Al-A'raf ayat 31, Gusti Allah wis ngendika, "Hai anak Adam, pakailah pakaianmu yang bagus setiap masuk masjid." Jadi ora mung cukup nutupi aurat tok ndo, ning nganggo klambi sing patut. Oh, ngaten ta, Ustaz. Ya pun kula tak salin rumiyin, mungkin kula nyusul. Ya wis, aku tak budal sik. Nggih. Sajake mbak-mbak kae terpesona karo aku. Pripun, Ustaz? Kula pun ketok bagus dereng. Bagusnya bagus lho, tapi koyok cah ngene. Lho, jenengan niku pripun to, Tat? Kula wau ngangge kaos, jenengan ken salin. Bareng pun salin kok jenengan wastani ngeten. Coba sawangen ngisoranmu kuwi. Waduh, astagfirullah. Supek kula, Tat.